Si blekedobo, si gedede blekedobo. Angel kata-katane. Heeh. Ngono wae. Wis diikhlaske. Mati ya wis wong urip ki sing dienteni apa? Kejaba ming modar ha ta. Kowe karo aku ki ming ngenteni urutan. Heeh. Saiki mati sesuk ya mati. Wis dilakoni. Sing mungsuh Ndara Werkudara kowe. Oke. Sing musuh Ndara Baladewa kowe. Sik. Iki iki wong loro. Ha iya. Lah sing muni aku musuh Ndara Werkudara kok kowe sing musuh Ndara Baladewa kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Ora wani kabeh, ora wani kabeh ora. Apike kleru le nata wayang iki kudune nang kene. Ora gegandapan. Mulak-malik kowe. Nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene. Tutuk-tutuk ngono kok tutuk-tutuk saka kene ya ora apik. Kok ngono kok kon ngekeki kamar hotel. Kajaryan putra lamun kawekasan yen kawi sanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Ong ong wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Om gong kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Kowe aleman kok. Lho. Aleman ngopo? Ndandan nantang Ndara Werkudara iki ngopo? Lah aku ora sing aku ora mbelani dapurmu iki to. Kowe iki sing mau bengok-bengok nantang Ndara Werkudara barang Ndara Werkudara maju terus kowe mundur, nek ora ditandangi ndak tuman wae. Ning iki dadi cilaka, Truk. Kok cilaka? Ha iki Ndara Werkudara goleki kowe. Kowe mesti dipateni karo Ndara Werkudara. Ha kowe? Aku ya katut dosane. Wong aku ya nang kono. Lah kowe mau kok ora metu ngopo? Ha urung arep metu kok. Lho tegese kowe mau kok ora metu ngopo? Aku golek mungsuh. Lho. Mungsuhmu? Entuk Baladewa apa ora luwih cilaka? Rumah tahu kowe iki nek dolanan bebaya iki kok senenge ra jamak-jamak kok. Neter ketrimane urip mudhar watur. Neter ketrimane urip, Truk. Sisan gawe wong neter ketrimane urip iki aja ming cilik-cilikan, gedhe sisan. Nek nganti Ndara Baladewa ngetokke Nenggala, ngetokke Alugara, ora wedi. Lho. Kok ora wedi? Sing jeneng pusaka, heeh. Kuwi isone ampuh ki merga saka kersane sing gawe urip. Wah. Kok iso? Wah, ora ngerti critane Nabi Musa. Lho. Wah, kowe iki elek ya elek terus sok nekani pengajian. Lambene meh golek wedange kok. Nek ora entuk ngelmu. Heeh. Nabi Musa kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi samplukno ning Laut Merah. Merga entuk firman saka Gusti ngakarya jagat, tongkate dadi digdaya. Ning nek ora entuk firman saka sing gawe urip, tongkat kuwi ya ora ndedaya apa-apa. Oh, mula Nenggala Alugara kae ora bakal duwe daya apa-apa nek ora entuk firmane sing gawe urip lan digunakake tumindak sing ora prayoga. Ora iki tenan iki. Heeh. Nek ditamake aku karo kowe, monggo kowe karo aku iki wong ora tumindak luput. Yakin to? Wis to, percaya, mesti modar. Omonganmu ora ketemu gugur. Ora bakal temomo, wis to, yakin. Iki cilaka ya awak dhewe. Mlayu ayo kok mulih yo. Mulih piye? Mulih nang nganti mulih nang Karang Kadempel, matur karo bapak, nek Pandhawa 5 ora tekan Karang Kadempel. Kowe seneng nek bapak terus mencicil, ha? Puas kowe. Kowe anak model piye kaya ngono? Bapak ngrungokke omonganmu, piye Petruk? Pak, Pandhawa lunga siji Ndara Sedewa. Dadi Pandhawa ming papat tur pustaka Jamur Srimasada diasta sinuwun Ndarawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Puas kowe, ha. Arep ngame-ame warisane bapak kowe. Ora lah dhiar kon piye, maju ya mudar, mundur ya kelangan wong tuwa. Nek cara aku ya, Truk. Heeh. Tinimbangane mulih kelangan bapak, luwung neng kene dadi bledhog. Sidede belegobo-dobo. Si blegedobo, si gedede belegedobo. Angel kata-katane. Heeh. Ngono wae. Wis diiklaske, mati ya wis wong urip ki dinteni apa? Kejaba ming modar ta. Kowe karo aku ki ming ngenteni urutan. Heeh. Saiki mati sesuk ya mati. Wis dilakoni. Sing mungsuh Ndara Werkudara kowe. Oke. Sing musuh Ndara Baladewa kowe. Sik. Iki iki wong loro. Ha iya. Lah sing muni aku musuh Ndara Werkudara kok kowe sing musuh Ndara Baladewa kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Ora wani kabeh, ora wani kabeh ora. Apike kleru le nata wayang iki kudune nang kene. Ora gendhandapan. Molah-malih kowe. Nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene. Tutuk-tutuk ngono kok tutuk-tutuk saka kene ya ora apik. Kok ngono kok kon ngekeki kamar hotel. Ya mlayu ta. Yo. Mlayu nang ndi? Mulih. Iki awak dhewe mati tenan, Gong. Mergane mati tenan. Ah, modar tenan iki. Kowe ngapa? Kowe ngapa? Halo. Mlayu nang ndi? Rono. Mati, Gong. Ora nyono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngapa jane mbok terus terang? Nek kira-kira Werkudara iki ngandhake anak-anake. Gatotkaca Antarja Antasena. Terus kon nyebar golek awake dhewe ora usah wedi to. Kowe mungsuh wong tuane. Gatotkaca Antarja Antasena tetekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Nek ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Wong basa Indonesia ora cetha berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Gatotkaca tekan kene, Ndara Gatotkaca senengane nguntir sirah. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur, aku ya kulino nyembur. Ndara Antasena kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing Antasena. Antasena, Antasena. Nek tekan kene tandangane padha-padha le pethuk. Kowe mbiyen di SD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu e. Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Istirahat di tempat gerak. Wah. Gap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Mek iso digulu e. Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Gerak. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae kok, Truk. Kowe kirek kok kowe. Kang apa ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet, pucet matamu. Konangan. Rene. Ndara Antasena ora apa-apa. Asem iki. Apike njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa wong aku kocluk tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena iki padha-padha le pethuk, ha ta? Guyon. Cilubah. Wis wong tuwa kok dicilubah ya. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, kowe keweden to? Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? Polisi. Anu napa niku? Baladewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendel. Terus metu njaba rame banget. Rika Bagong panoman mendi minggat dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus mlipir lunga kula. Terus tekan kene iki. Heeh. Lah aku ki mau diundang bapak. Wuh, timbali Kang Rama. Heeh. Kon goleki kuwi karo Bagong kon bontotane kon ngrincung sikile. Mudhar ora kowe tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane eneng ngopo to, Pak? Bapak crita nana bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Truk. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Iya. Pun ngerti ceritane. Wis, terus aku ngluputke bapak. Kakang Garwa Kakang Torjo sing maune arep mbondo kowe ora sida mangkat. Wo, telat. Ora. Ora sida mangkat mergo benerke omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Garwaca, Kakang Antarja, aku arep ngewangi karo kowe. Tenena. Apa? Apa, Gong? Tenena. Tenane. Tenane. Tenan. Lahir batin. Lahir batin. Gilani ora. Wah iya. Ngambung kok karo deleh. Itu. Ken mau ora tok idoke to? Ora, tak nggo dolanan. Jijik. Ngelake. Ha iya. Terus carane ngene, majuwa mengko nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Wah, iki ngewangi ning ketoke mung ngapus-apusan ki, Truk. Ha piye? Ha iki kok kon maju ki nek lara tenan lha nambani nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Kuwi aja ngeyel kok tapuk rambimu lho. Ki banyu sungut iki. Ki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong tekan ing pati sing durung winanci. Weh. Apik. Heeh. Niku tukul napa karepe dhewe? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bes, bes dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing iso liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parangtritis. Gobloke ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kon maju. Ngene wae, nek kowe ora wani maju, kowe loro tak dandani gelem ra? Dandani napa? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to cah iki ora? Ya ya gawe ya nandi, le nyewa nandi? Lho, lho nyewa piye? Sarana Cipta. Walah, lah tak ngundang Cipta barang ora. Sarana Cipta ki tegese nganggo kebatinanku kowe iso wujud kaya ngono. Oh, siap, siap. Urung mesti lho, aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirangke rombongan kok. Lancang sak. Kowe nek cara kuno seneni kowe. Lancang. Oh, ndukoke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Nek carane simbah-simbah mbiyen seneni simbahku mbiyen nek ana muni urung badar disebut jenenge urung cukup. Oh. Oh mbiyen ki njukoke wayang nganggo sasmita, Truk. Anggere dalange wis. Ah, ngene iki Werkudara. Oh, mbok kandhane. Anggere muni ngene Gatotkaca. Nanggere dalange Anoman. Dalange sapa? Antasena gundulmu mlocot. Ana wonge. Ana wonge, ana wonge ra. Wis ya ngono wae ya. Nggih. Engko nek tekan kene, lah kula mengke nek diajar nek Ndara Baladewa, weh, nggugu ana Baladewa ngembali mati glenjang ning kono. Kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kowe percaya ora, Truk? Percaya nak. Aku kok ragu-ragu ya. Ora ora wis to santai wae. Weh, anggone kebaca dimati kowe bles. Mati tenan kowe sing nang dhuwur sirah kuwi kutil, kutil tenggul mlocot. Kuwi diperes ora metu banyune. Ayo. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Truk. Gong nggih. Manut pokoke. Nggih, pun pokoke tak cipta. Nggih, monggo. Ngempet-ambegan. Ayo, Truk. Ya. Oke wis, tak suwun karo sing gawe rup muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Ngono wis malik ora ngleleng lho. Aja gembelo sirahe. Cek sapa iki, Mas? Cekmu. Aku kok pangling ya. Pangling. Karo ceke dhewe kok lali. Wis suwe ra pangling aku. Wis ndak kokean omong kok ndak malah ora rampung-rampung. Nggih. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winahya ngasepi sumimpen telenging kalbu. Babukaning warana tarlen saking bung. Ical wujuding ki Lurah Bagong miwah Lurah Petruk babar dadi wujud nata Mandura miwah Raden Werkudara. Kok kleru? Truk, nun. Gong, nun. Waduh, lehku maca mantram sajake kleru. Sing karepku dadi Baladewa iki Bagong, lah kok malah Baladewane Petruk. Pun mboten napa-napa sakanane mawon. Ora ada lungguh ngisorone, Bapak Werkudara lungguh dhuwur. Aku wis malih, Truk. Wis. Wis ora Bagong. Wis ora Bagong kowe piye to? Aku wis Baladewa iki lho, sandangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapak Werkudara aja lungguh ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werkudara iki nek arep mesti ngono kuwi. Oh, radong anake kok radong. Tenguk mburi. Ngadeg ora aja tenguk, Werkudara iki ora iso tenguk. Nyiw. Wah, ya wangun-wangun dandananku. Wangun ning niki bakale mudhar kok. Aku mati ngopo? Lah nek Sinuwun Mandura ngerti tenan. Wah, iki aku medhep kaca, jejeki siramu. Iki. Wah, ana Werkudara Sudet. Aku dereng mlenthung. Apa nek Sudet kudu mlenthung apa? Ah kudu ora ketang sithik. Ora mlenthung ya ora sip. Diapure ra. Rada maju, Truk. Nggih. Coba saiki aja nganti ketara tak tes. Ora pangling kaya Siwa Mandura. Wah, anakku nggih anakku wong gagah. Antasena ya iki wakmu ing Mandura. Bektiku katur Pakdhe, pangestuku tambanono, ndak gegem ndadekake jimat. Bapak Werkudara. Weh. Aku mau dadi Werkudara anu Baladewa wae, Tru. Ora wis wis angel diganti wis gawe wis. Nyuwara sing gedhe, swara weteng, swara weteng. Waduh. Malah muntah. Wah, wis sedina mung kisenan tahu. Muntah. Wis ngelih meneh iki. Suarane digedhekke. Wah. Nah, wis wang. Wis wis aja dowah-owahi, aja dowah. Anu apa rasa diputer-puter kok. Nggih. Ndak owah volumene. Nggih. Bapak Werkudara. Wah. Aku ngaturke sembah ya, Bapak. Wah. Nganggo omongan. Wah. Ome wawe wawe wawe. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Bapak karo sapa? Karo ibumu. Saka ngendi? Tamasya. Aja guneman sing elek-elek lho, Gong. Ngundak ketara. Ya, ke ya Antasena. Bapakmu ora bakal guneman sing elek-elek. Werkudara slamet to, Yai? Pangestune Baladewa kakangku slamet. Pun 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 ngenten niku ora apik pun mungkin nek diajar niki sing diajar nek kula ora ketara. Aja kaya ngono. Aja sembrono, aku ki yo golek penguripan. Yo Werkudara, wis do lingguh kene. Engko nek kae do teko tandang ngono ya Pakdhe. Wis ora usah kuwatir, aku sing bakal nandhangi karo Nata Mandura apa dene Werkudara. Kok manggon to, Gong? Angel rono. Iki ketoke penak uripe, lelakone bakal penak ning ngrekoso, Gong. Iya. Ih, tangane kleru. Iki nang kene. Pokoke kudu tata-tata. Iya. Neng kudu tekan kene, nek perlu kowe ora usah omong, engko ndak ketara. Iya. Nek nganti do tekan kene kowe omong malah ketara, aku arep diajar malah cilaka. Iya. Nganggo kata-kata, Gong. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Piye aku sik sing methuke apa kowe sike? Kowe sike. Aku sike? Iya. Lah kowe arep endi? Bali. Lho. Aja bali iki didandani Antasena kaya ngene men iso mirang-mirangke Nata Mandura kok malah bali. Wah. Kongslet, Tru. Telake mingsle. Ngacing nyuwara gedhe ora bali-bali. Lho, lek lho, iki nang Baladewa karepe piye? Panus maning jajaran iblis salat. Iki aku kok medhep kaca iki. Iki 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 sapa iki kok nantang cara Baladewa iki? Wih, lah. Jagat Dewa Batur ya jagat Maitungara aja ngawuh gawar ngawur. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Iki adikku lanang Jodipati sing dadi seksi yen to iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Wah, panusmane jajak iki aku ora panglingi. Iki suarane Petruk iki iso mati iso ngembari karo aku iki meng Petruk. Iso nyuara padha karo Baladewa Petruk. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Es, ora sandat aku yen genem tanpa guna. Ayo nang kene. Ditemtoke kowe apa aku sing tekani mati. Wah, kelakon mati jeneng aku. Ah, mati jeneng. Iblis lalat menungso. Tataran kowe. Bajigur konangan. Wah. Sopo iki? Werkudara. Sandra Jodi mati. Wah, kowe ngembari karo Werkudara. Jeleh urip. Wah, aku sok jeleh sok ora. Karepmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo kowe dudu Werkudara. Aku Werkudara, dudu Werkudara. Wah, edan. Wah, menungso antaran kuku arep mesti. Kowe, kowe bali karo Baladewa. Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitiran ing asta. Ong ong kang mitiran ing asta ning asta. Ong Setyaki wonten timbalan. Nggone Syadi tak kanthi ing mangajab supaya prapta negara Ngamarta. Merga pun Kakang nyumpena yen to Ngamarta kaya koncatan yoni. Lho iki. Mula kuwatir penggaling pun Kakang tumuli Syadi ndak kanthi tanpa ndak jarwani. Bakal tindak menyang endi pun Kakang? Yayi wonten timbalan. Iki wis tekan tapel wates sak njabaning rangkah negara Ngamarta. Kasinggihan. Lah kok tak ora pati nduga mono kae ana ing kadohan bledug mangampak-ampak lebur kasapute angin. Tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok jebul ora pangling iki malah ana kaelokane jagat lelakon sing edapi-dapi. Wonten menapa Prabu? Tak sawang Koko Prabu Mandura kok padha gelut karo Koko Prabu Mandura. Lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara kae iki lelakon apa Setyaki? Wonten pundi? Marata kae sawangen. Menika satunggiling lelampaning edapi-dapi. Koko Prabu, piye? Koko Prabu menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Ngertos dhateng lelampaning ingkang kelampah lan ngertos dhateng lelampahan ingkang dereng kelampah. Meski mawon Koko Prabu mboten badhe kekilapan dhateng lelampahan menika. Marata coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lelakon apa Setyaki? Kula sumanggaken. Ing katri gumulung mangrempak ing wadya Kurdakara. Kurdakara reka kiri-kiri ronanggana. Oh. Jagat Dila Bathara ya jagat pangestu ngara. Kon menapa kok gumujeng? Lah bareng tak wis padhake Koko Prabu Mandura kae kancen perang Andon pupuh karo swijining Nalindra ingkang citrane tan prabeda Koko Prabu Mandura. Iya. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk to. Petruk? Iya. Setunggalipun kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae. Ah. Urung dikandhani kok wis guyu ora. Mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido. Sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba ngerti ora? Mboten ngertos. Mbok ya dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten. Dipun peksa inggih mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Mergo ana sing dandani anakku Ngrandu Gumbala. Kabeh lelakon wau cetha ning kaca paisan. Ora, Bu. Mangke mindak kelingseman. Lah iki ana ing kene tuwa tandha pitakon ing pun Kakang, lah kok dadi padha regejegan Punakawan karo Bendara iki eneng lelakon apa ning negara Ngamarta? Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misaha Baladewa. Oh iya. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh iki. Ruketen jaken ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Ngestakaken dawuh. Ayo sejaki. Sawi kula dherekaken ora, Bu. Wah, wah, sekian aja bisa kemarin. Dewa Narpati Dwinares Dwinares swara Kresna kalangkung ong kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Oh Kresna wonten dawuh aja mbok pisah. Aja mbok pisah menungsa ora tataran. Wani ngembari para panguasane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngembari marang kadangmu Mandura. Kresna, aja mbok pisah. Inggih, inggih kula ngertos. Koko Prabu sare. Wah, ora iso. Sare, sare. Kula aturi sare. Wah, Kresna. Aja mbok pisah. Werkudara kuwi tak idake sirahe. Kresmin. Kresna. Aja mbok pisah. Lai-tai-tai men ora keju awake. Iya. Iya iya ya Werkudara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Kok ora aturi sabar. Ing atase pun kakang Narendra Mandura dikembari karo menungso ora tatanan. Aku sing dikembari Kresna. Aja percaya kuwi Petro kuwi. Inggih kula ngertos, kula ngertos sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petro lho Kresna. Inggih. Inggih. Setyaki, Setyaki. Wonten dawuh Prabu. Ya syukur Siadi ento iso misah karo mereka. Nggih. Menapa kok Prabu Kersa dhahar kepelan panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Koko Prabu Baladewa Petruk ora aturi kendel. Lho, aja ngawur gawar ngawur. Aku dudu Petruk. Wis to. Ora usah ngapusi karo aku. Petruk apa dudu? Dudu. Senjata cakra taman. Ya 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 Petruk, Petruk. Aja nggunakake senjata cakra ora. Wow. Dikon rene idake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya karo kae. Aku adimu. Aku adimu Werkudara. Iya, iya Werkudara sabar ya. Iya. Wagre kowe isih bilih kaya sudet. Lho. Nganggo apa? Iki. Wah, didhepke ning raine Kakang ni. Iki. Landhep apa piye? Bar tak nggo ngirisi brambang. Werkudara aja sembrut Werkudara cerewet. Kresna wonten dawuh. Kuwi kuwi Petruk kuwi adilana kuwi. Kuwi wani karo pun Kakang mergo pun Kakang belani karo kowe. Lho mangkire piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika lalaripun kados pundi? Lho kok sih to? Siadi rak lagi wenem ras teko negara Ngamarta to? Lho nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten negari Ngamarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Kok Prabu nembe kemawon kok Prabu Ndorowati rawuh wonten negari Ngamarta. Lho kok sik? Kok sik lak? Lah sing gawa pustaka Jamus Klima Sada iki mau to? Memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta pustaka Kyai Jamus Klima Sada ngandhakaken Ndorowati ketaman pegeblok iki mau sapa? Lah rak tenan to. Wah, ta. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti Sadi mentolo karo Sedewa. Pon Kakang mentolo karo Petruk, kowe mentolo karo Bagong kok dadi iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek kesusu ora nganggo petungan sing genep saiki rasano. Aduh, aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing nggawa pustaka Jamus Padana dudu kowe? Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka iki. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho lho kok sik? Sedewa ditundung minggat? Yo. Sing nundung sapa? Aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya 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 wis ngerti. Aku ora welu-welu. Aku ora welu-welu mergo ora desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndorowati sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Klima Sada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandha negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Saiki rasakno saiki. Apa dianggep sing dadi panyokra bawaning Nata Mandura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasakno. Walah, idake. Sapa? Mbuh, sapa? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya padake. Anggere lali suarane. Wa Prabu piye? Satriya Dwi Nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok Prabu? Piye? Piye Yayi? Lho diapure kowe lah nono aku. Kok Prabu sampun. Anggepe kaya Baladewa tenan iki lho. Lho ming muni yayi kok ora entuk iki yayimu dhewe kok piye? Iki yayine wong pirang-pirang. Piye yayi? Kok Prabu sak menika ngaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Yayi niku ora ana salon sing buka. Wong ngaturi salin wujud Petruk. Aku ki ya ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Baladewa ya Antasena. Wah cilaka. Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku. Yung yung. Iki edan. Gopong kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngono. Ya wis tak cipta srana ciptaning nata Ndarawanti kowe bali kaya wingone. Werkudara nggih nggih. Werkudara. Nggih. Ayo ili tengok kene. Yo. Madhep rene. Baji gering. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengele. Ra siap e. Bali kaya wingi ngene para kawan. Petro, Nun. Lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta bapak gerah. Bapak niku isane Waluya Nirpala Temajati, Waluya nggene nandhang raga, nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Mongko pusaka diasta Nata Ndarawati, Ndarasdewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti bapak takon Petruk endi Pandhawa, kurang siji Pak, pustaka ilang nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu le loro wis banget? Wah, wis ora iso apa-apa ming mripate tok sing kedhap kedhip. Nek diduduhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponakan ki nek lara kabeh mesti ngono kuwi ya. Nggih. Kabeh niku. Turun kok larane. Iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Ndara. Sing dadi kowe Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke ana kula ming manut e. Petro, Nun. Kowe bali ya. Lah mangke nek bapak takon sadurunge kowe tekan kono aku wis bareng karo Pandhawa sakanane dhisik. Tak sowan ning Karang Kadempel. Mangke nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka Jamus Lima Sada mboten ketemu. Nek nganti bapakmu tekan ning pati, aku bela pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali ya? Nggih. Bagong bali ya? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh. Mboten. Mulih. Nggih, nggih. Tak sangoni Puja Basuki. Wah. Pahit. Pahit iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyo. Sing nggawa Petruk nggih. Pira ya, Truk? Selawe. Ngapusi meneh. Saka kene ketok ya, Nyo. Yo. Wih ora. Abang kok 100. Nah, 50-50 mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dum wong loro. Heeh. Ora masalah. Kowe mlebu warung mangano sak oke-oke, engko omong nek sing bayar aku. Wah, kuwi dagelane Pak Dekestik. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae. Isih caopan e. Wis padha mangkat to nggih ngestaken. Nyuwun pamit jenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngene iki. Narendra Marwa sing sang mangyat kurda. Mangyat kurda katekaping irika sang pinarwasa. Irika sang pinarwasa. Ong. Oh. Koko Prabu nggih. Tenan ngaten menika kala wau anggenipun badhe ngudari saestu angel. Ya pun Kakang nyuwun ngapura. Yen ngantipun Kakang luput kalimput merga saka pokal gawene menungsa ingkang Mimbanata Ndarawati. Wekasan nyidra pustaka jamus miyang jimat lima sada. Mugi-mugi kemawon dumawahing pusaka menika kala wau wonten astanipun tiyang ingkang boten sengit kaliyan para Pandhawa. Wekasan boten damel cintrakanipun para Pandhawa. Awit menawi tetiyang kala wau sampun kedunungan pustaka jamus lima sada, mongko badhe nggadahi tumindak ingkang boten sae kaliyan para Pandhawa menika bebasanipun angel mijet ing ranti suwe banyu sinaring. Ya, muga-muga Kresna. Koko Prabu? Nggih. Kula aturi nengga dhateng ing rayi dhateng negari Ngamarta. Lah terus yadhar tindak menyang ndi? Werkudara. Nggih. Kadangmu Yayi Punta gendongen. Kantinen supaya sowan ana ing Karang Kadempel, klebu Janaka lan Nekula. Sediwa durung bali. Mengko diaturake waran Kakang Semar Badranaya. Merga ngerti ya. Nadyan kae derajate ngaceplik kae mung wong loro saudon telu saurupan nanging Kakang Semar kae ibarate pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Kakang Semar kuwi jawata ngejawantah. Ya, sak dawuh perintahe lamun Siadi mbangun miturut mesti bakal ana pepadang tumraping negara Ngamarta. Yen pancen kaya mengkono aku ngestoke dawuh Kresna kakangku. Ayo pun Kakang ya bakal sowan ngersane Kakang Badranaya. Wah, ayo tak dherekake Kresna kakangku. Koko Prabu kendel wonten negari Ngamarta. Yo Kresna.